Ayo, siap Ngambara Kabipun ngimpi monggo katampen. Injih, monggo Mas. Sesarengan kanca-kanca sumber waras. Sumber waras. Niko Jeng Indri Nugroho. Pun merakani cas panglipur wonten kanca panjenengan sami kantoraken lelujeng lenggah minunggal Bapak Sumber. Yeah.
paguyuban sumber waras campur sari ning kesempatan iki di kalondangan menika kabeh arsa. Salipun langkam mimpi kartu penjo karaspon sagung barati lenggah kestreni keparingipun sampe lenggah mendongan mugi saged kinarya panglipur sawetawis. Bego pindu man kapok ora kowe. Kandhani kon nang nggon pojokan nanding cagak kono wae kok. Kene wae Mas aman. Nah. Piye piye? Nah, nang kono ya sik diincep to kowe. Kene-kene tak pangku kene meh. Ora aku. Ora Mas aku. Apa aku jenggereng semene iki ora ketara ya Mas? Lek ketara iki ketara iki aku iki ngesak-sak inggon wong kene arep ditatani meja kursi kok. Nggih, kula tadi kemawon Mas. Timbangane mengke. Apa ide iki semeter persegi kene wae lokasi. Kula tadi iki mawon timbangane mengke kula mantuk mampir Merban ke. Merban ke. Ora apa-apa kok mampir Puskesmas Kulon ngono ora Bu. Mah aja. Yang engko tak perban dhewe. Ya. Dilanjut ya Mas. Ya, dilanjut ya nak ya. Katonku Mas Marah.